Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng para siswa kelas 8 ketemu ing pasinaon basa Jawa kelas 8 semester 1. Muga-muga bocah-bocah kelas 8 tansah pinaringan kabagas warasan diadohake saka maneka warna penyakit mligine saka sumebaring virus corona. Sadurunge pasinaon basa Jawa kawiwitan, becike awake dhewe pitepangan dhisik. Bu Guru asmane Arissetia Arsari nanging biasa ditimbali nganggo asma Bu Ais. Bu Ais lair ana ing Kabupaten Kendal tanggal 17 Desember tahun 1987. Bu Ais mapan ana ing perumahan Green Ambarawa Residen Blok K20 Pojok Sari Ambarawa. Nomor HP 085 641 077 Wis cukup pitepangane, saiki diterusake karo materi apa wae to kang arep disinaoni kelas 8 ing semester 1 iki. Materi kang sepisan legenda utawa asal usule panggonan. Diterusake materi kang angka 2 yaiku serat ulang reh pupuh gambung. Kaya dene ing kelas 7 bocah-bocah wis sinau materi serat ulang reh pupuh pangkur. Nah, ing kelas 8 iki arep disinaoni pupuh gambung. Materi kang angka 3 yaiku teks pawarta. Pawarta ki apa? Bocah-bocah iso golek pangertian sih ana ing buku utawa ing internet. Materi kang angka 4 yaiku pacelaton utawa dialog. Lan materi kang pungkasan yaiku aksara Jawa. Bocah-bocah kelas 8 kang tak tresnani, ing pelajaran basa Jawa iku kang paling penting yaiku iso ngecakake unggah-ungguh basa kang bener. Ora mung unggah-ungguh basa, nanging uga salah bawane. Sanadyan awake dhewe ora iso ketemu, nanging tak ajak bocah-bocah iso ngecakake unggah-ungguh salah bawa, unggah-ungguh basa ana ing saben dinane. Matur karo Bapak Ibu ing omah kudu nggunakake basa krama inggil. Semono uga matur karo Bu Ais. Wiwit saiki ayo digulinake yen matur karo Bu Ais nggunakake basa krama inggil. Nah, cukup semene wae pasinaon basa Jawa ing wiwitan iki. Ketemu meneh karo Bu Ais ing materi kang sepisanan yaiku legenda ana ing pasinaon basa Jawa minggu ngarep. Matur nuwun bocah-bocah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.